Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Nggih hamid mawon rahmi sampun popot tolong gajar kula ingkang sami kadoan wonten sausan tetipun wakilun yang keluarga derek kula sepuh mewah nanganen nuwun panjenengan. Kula namung tak jenengi pralaken ingkang gadah kados lan niki mbok diam tiyang keluarga. Kajatane apipun wakilan keluarga ngedalaken asahan sak kemewone majemukipun kados setunggal. Kabeh sepindah salbomat dhateng ibu bumi bapa kuwasa bumi Gemelar kabeh sepindah ingkang parisan damel tejo dhateng mbok wagiyem dalah ingkang kanggir apa rampen wilujengan milani sedaya dipun wilujengi saged mbantu wilujengan anggenipun wilujengi Pak Darmin anggenipun mantuk dhateng jaman panggen nglaresi pendak kabeh sepindahipun milani sedaya dipun wilujengi saged wilujeng sang manggala tunggal punapa-punapa jenengan sesene derek kula ingkang sami katuran wonten iki sedaya. Kabeh sepindah salboma dhateng sanak banyanti bakal ngambakahi susun butuh unaja. Danyang kang menika kawan kang sae panter. Milan sedaya dipun wilujengi sageta. Wilujeng anggenipun ngintun Pak Darmin serpiran dalem suaminipun sang manggala tunggal punapa-punapa jenengan sesene derek kula ingkang sami katuran wonten iki sedaya. Mbok wagiyem ngedalaken asahan arupi sekul bekal hormat dhateng kaki bumi nini bumi ingkang dipun mbah keluargan mbok wagiyem dalah ingkang kangge nitipaken jasatipun Pak Darmin anggenipun mantuk jaman pangé sageta wilujeng sampun manggala tunggal punapa-punapa jenengan sesene derek kula ingkang sami katuran wonten iki sedaya. Mbok wagiyem ngedalaken asahan kudu hajat lan niatipun damel milujengi Pak Darmin anggenipun mantuk dhateng jaman pelanggan ngleresi pendak kabeh sepindhahipun. Milane dipun wilujengi sageta wilujeng sami manggalanan setunggal punapa-punapa jenengan sesene derek kula ingkang sami katuran wonten mriki sedaya. Asung hormat dhateng dinten pitutenan bangsa sasi 12 taun 8 wingi. Sekawan mukuti gandosa dolasan sak naga sangaranipun sedaya. Kabeh dipun rantos celak dipun panggeni kaleres gawang wonten ing dinten Jumuhpun ingkang kangge lantaran mbok wagiyem ngedalaken asahan arupi maapun sejati. Kajat lan niatipun damel ngintun Pak Darmin anggenipun mantuk jaman pelanggan versi pendak kabeh sepindhahipun. Milane dipun kintun sageta padang dalane jembara kubure lepas parane diapu men rasule imuta kalih puji lan dikire. Ing wonten alam donya wis wonten ugi sumugya Gusti Allah winang sulana dhateng mbok wagiyem kang sakeluarga gampil pados sandala tejo. Wilujeng slamet sampun manggala tunggal punapa-punapa jenengan sesene derek kula ingkang sami katuran wonten mriki sedaya. Mbok wagiyem nolak sekathah para sengkala ingkang sampun dumawa sengkala ingkang dereng dumawa. Sengkala ingkang sampun dumawa tulak maring Allah kepindho Rasulullah ingkang dereng dumawa katuta barat lan angin. Milane sedaya dipun wilujengi sageta wilujeng sang manggala tunggal punapa-punapa jenengan sesene derek kula ingkang sami katuran wonten mriki sedaya. Ngiras pantes anggenipun mengko bali griya wilujeng. Sak lebete griya wilujeng sak njawine griya wilujeng sak tanun tuwis sedaya wilujeng sak raja kaya gadahane sedaya. Cekap anggen kula ngekralaken mbok menawa wonten kekirangane Gusti Allah ingkang jangkepe dongane tulak bilai wekasane selamat. Napa Gus? Mangan kupat wis babeh. Tapi kupat aja enak ya, gak tau mangan kupat. Gak tau mangan kupat lho enak aja nih. Pak tupeng iki randang padha embu kono. Ndang mbo. Ngombe kecutan nang. Mari poso. Gak. Lewatan kancane ngawur kasus iku. Kasus arek. Mangan wong kancane mangan kok. Ngarek. Kamu kabeh. Kene kok ta.
Ya nama Oh, nang masjid kok. Kayak pas Jepang Dun. enggak malah. Oh, malah. Ya melok sih. Ada kene. Nggih, suwun. Nggih. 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 Apa ku, Ber? Nggih. Suwun. Suwun apa? Nggih, suwun. Nggih. Aku tahu tahlilan gowo sandal wedok. Mau lali gowo capit. Yo sandal wedok ya. Masih lali ya padha gak sandal wedok. Ngene ini kok sandal anyar. Lah mau sampean? Bablas. Lah kan kamu kok ngono. Didol sembako sampean. Yo ngetan, Man. Mari iki. Oh, barisa, seprat barang mau ono. Perubahan. Masjid. Iya. Iya. Sukro Net Channel.